dewa jagone sampean si Indra kae, Mang Indra kalah karo cantrikku. Ha, sampean arep pripun? Keparat kita ora tata krama panjenengan ulun. Kula niki posisi kula bener, nek sampean dewa kok pakartine kaya ngaten niku kadewatane ilang, nalendraning para dewa pun ilang, sipating nalendraning para dewa niku pun ilang, mboten wonten. Kosong ibarate niku sampean niku kosong. Yen pancen kita ora gelem murungake. Merga ulun wis pirsa sapa jatine kita. Jale kula sinten Mang Bedhek? Hah? Napa kula mirip artis? Golek ulun. Tata trapselanira ngaca makan astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta Mas Trama Sidam Sekaring Bawono Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra ora kencang laru dayang pak mong Bu bolong kali codhe sapa sing gawe nangka basak dikapiak karitane lho lho nyadong jawu timbalanipun Adipati Sang Hyang Manikmaya Adi Guru wonten jawu menapa dinten sak mangke nglempaken para wadyabala nglempaken para hapsara hapsari para dewa wonten ing Kayuwangan Suralaya wonten ing Palemarti Kunda Manik wonten kados menapa ingkang rokeng sidhip angdal-udal kepareng cumadung dawuh Kakang Narada lho wonten dawuh sih guru-guru ingkang tumanduk wonten ing Kayuwangan sampun kula rasaken tigang candra menika kirang langkungipun tigang candra menika hawa panas ingkang sumundhel wonten ing awiyat wekasan andadosaken para dewa para dewi para hapsara para hapsari kepelajar saking Kayuwangan Suralaya. Walah menika lho kula niki nggih bingung. Wis 3 sasi kaya ngene kok. Wah, kok iki malah kaya ngene kanan iki wah murat mari duting leler dhewe dewa-dewa. Lho. Inggih Kakang. Mila dinten sak mangke menika kula namung nam penggalih. Kula namung saged ngawuningani guru-guru ingkang tumanduk wonten ing Kayuwangan Suralaya menika sabab kula mboten mangertos menapa ingkang dados sabab guru-guru menika tumanduk wonten ing Kayuwangan Suralaya. Lah menika lho kula badhe mujuk atur nuwun sewu lho niki nggih. Inggih kula sumanggaken miturut kula gara-gara wonten ing Kayuwangan menika kapérang dados 3 werna sababipun menapa kemawon Kakang setunggal inggih menika wontenipun lemah sangar Kayuwangan wonten ing saindenging jagat menika inggih salajengipun wah lha kula nuwun sewu gara-gara wonten ing Kayuwangan menika saged dipun sababaken karana wonten panjenengan ingkang tapa brata nglampahi priatos mekaten Kakang inggih menika kindadosaken gara-gara wonten ing Kayuwangan Suralaya Diwati mboten namung Kayuwangan Suralaya wis sak Kayuwangan dadi geger bubar mawon nek wis wonten pendhita tapa enten lemah sangar Kayuwaing monggo sareng kula taliti wonten ing jagat menika nembe mboten wonten lemah sangar Kayuwaing menawi wonten tanwurungan namung badhe dipun bedol dening para dewa akarya cagak wonten ing Bale Marti Kunda inggih lah sareng kula taliti ugi menika dalu menika
dinten samangke menika wonten ing jagat menika mboten wonten pandhita ingkang tapa, mboten enten pandhita ingkang nglampahi priatos. Inggih. Lajeng ingkang pungkasan menapa Kakang? Ingkang pungkasan menika wah. Inggih menika sababipun dados gara-gara wonten ing kayuwangan menika mboten saring jawi amung pamutraing titah sing nglangkungi kelawan kabisaning titah. Tegesipun kados pundi? Contonipun Duk rikala semana Prabu Niwata kawaca mothah wonten ing kayuwangan ngamuk-ngamuk kepengin dados nalendraning para dewa. Lah menika rak mboten badhe kelampahan to ngoten. Sing kula arani kula wastani gegayuhan nglangkungi kabisan nglangkungi kekiyatanipun titah menika kados ngaten nika Niwata Prabu Niwata kawaca menika. Wah kepengin dados nalendraning para dewa nika mboten badhe kelampahan. Mekaten Kakang. Iya. Nanging sareng kula mestani menawi paduka mboten pirsa menawi dados sababipun menapa ingkang gara-gara ingkang tumantuk wonten ing kayuwangan menika kula nuwun sewu bilih kula mestani menika adi guru kirang wasis kirang titis kirang waskitra ing esti menawi mekaten Kakang Naraja amestani ingkang ngarayi pun jagat Girinata menika senes nalendraing para dewa mboten ngaten mboten wah salah paham iki wah kali kaya ngene carane iku angel ngandani wong-wong angel kaya ngene wah wis ben watakan wong iki siji-siji wah mboten kak ngaten menika mboten ning atasipun panjenengan menika nalendraing para dewa kok mboten pirsa kalian ngubah musik para titah nyatanipun kula mboten saged ngawuningani wonten menapa ing jagat menika wonten menapa wekasan saged ndamel gara-gara wonten ing kayuwangan. Walah iki isa nek kaya ngene jenenge iki isa disebut dewa ora wasis iki kaya ngene iki. Ngaten? Inggih. Menawi kula mestani mriku panjenengan menika sanes mboten cocok menawi dados didadosaken nalendraing para dewa sebab mubah musing para titah kemawon mboten panjenengan mboten pirsa. Ngaten lho. Menawi mekaten menapa ingkang kedah kula tindakaken lah kula mboten ngertos nek menika kanane kaya ngeten niku kula mboten ngertos sambunge piye niku kula mboten ngertos Indra wonten dawuh mbok menawa sira pirsa apa ingkang dadi sabab gara-gara ning kayuwangan ana ing alam donya utawa ana ing jagat sekedhik kathah kula menika pirsa dhateng menapa kemawon ingkang kalampahan wonten ing jagat raya menika Rama Bulun. Iya yen to pancen kita pirsa, yen to pancen kita mangerteni margake maju nyaketa kelawan panjenengan ulun. Matur kelawan panjenengan ulun sing tetela apa kang dadi sababe kok dina sak mengko kayuwangan wis ana tigang candra. Krasa gara-gara ana hawa panas pekasan bubarake para dewa Indra nuwun ngestakaken dawuh. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajabing tawang susuh angin ngendi enggone mianggali ing kangkung baksi mebar susu angin ngendi nggone ana pandhita tapa ngrangsang kayangan menawi paduka Kanjeng Rama kula nandhangu dhateng ingkang putra pun Indra pun Surapati dinten sak mangke menika kula namung badhe matur bilih sak mangke wonten ing jagat raya menika wonten salah satunggiling brahmana wonten salah satunggiling titah ingkang madeg brahmana ingkang isinipun wedharan ngilmu salah satunggiling brahmana menika inggih menika ngawisi badhe numpes kelawan tindak maksiat tumindak molimo yen kita mangerteni sapa kang dadi peparape Begawan kuwi mau
menawi boten sisap anggen kula naliti wonten ing jagat raya menika pendhita kala wau peparap Begawan Bawur Jati. Wah, lah Jati iki wis ulah meneh to. Wah, kendhisik kaya ngono wae belinge ra semene. Bawur Jati Kulon. Nggih. Bawur Jati, sanes Jati. Udu Jati. Sanes. Wah, lah lha Jati sing mulang ngono tak parani. Arep tak janyate. Panjenengan menika dewa kok sampun kados ngoten. Menika ingkang dados sabab Rama Pukulun. Tuntes sak mangke kersanipun Rama Pukulun kedah kados menapa kula kantun nderek menapa kedah tumurun wonten ing jagat raya naliti leres napa mboten ingkang dados pendhita menika inggih pun Begawan Bawur Jati. Yen to pancen kita pasrah kelawan panjenengan ulun dina sak mengko yen to pancen kuwi kang dadi sabab gara-gara ing kayiwangan kepiyakna barisaning para wadyabala Hapsara Hapsari wadyabala dewa ngebyuki ana ing pertapaning pendhita kuwi mau menawi paduka andang bab pertapanipun Begawan Bawur Jati menika naminipun pertapan Sila Langking. Iya kandhenen panjenengan ulun ngawi sangjaning para wadyabala ngebuyuki marang pertapan Sila Langking non ngestaken dawuh nyuwun pamit madal wasilan sing ati-ati aja kowe bocah cilik Indra. Sapa sing gawe walah kok ora tak elinge mau. Karang wong tuwa lali wah. Wis tak tutke lagu jantramu di guru kula tutke ning nganti wonten napa-napa wae kula mboten tanggung jawab. Kula tampun pirsa kanan wonten ing jagat mriku. Kula tutke aji guru.
ayune Purwasa jati pangira jagat kodhong kinarya rumambi kapratapaka kembang lintang salaka langit wasurya lanteng asirat lan udan bocah akasa bengkah pratiwi oyote bayu Patra iler-iler tandure wasumiler ijo royo-royo kasenggota manten anyar Cinondrokaton sela blekithik. wah simbah yasa gamelan Ya nggo ngregeng-regengke kahanan pertapan. heeh mbah Wes do tak cangketake meneh. Mergo aku nyumurupi kahanan pertapan sela langking lingkungan sekitar wis rada ayem. heeh mbah nek ya muga-muga nek kan simbah ki duweni gegayuhan pengen brastot minta molimo Heeh. nek wong duweni gegayuhan ki mesti wae bakal ana pacobane Ah mesti itu. Saka cilik tekan gedhe. iya Contone kaya iki mau. lah iya Wong aku ora ndek niat apa-apa, niatku ki mung kepengin supaya titah ning alam donya ki leren le tumindak maksiat kaya ngono-ngono kuwi. lah iya aku ki cocok karo sing digayuhke karo simbah Heeh. Piye man lehmu temandang? pangestunipun kula saged unggul kalian Prasata Kurawa Kae
Aku ora takon kowe unggul apa kalah. Lehmu temandang ngundurke Kurawa ki kasil apa ora? Inggih, kula saged ngawonaken prasata Kurawa. Aku ora takon Kurawa kalah apa ora. Aku ki mung tekon Kurawa iso mundur iso bali ning pusate kono apa ora? Hah? Kurawa iso bali ning negara Ngastina apa ora? Sareng kula taliti Begawan Durna kalian Pati Sengkuni menika nganti Kurawa ngebuyuki kawontenan pertapan Sila Langking. Wah, jan mulo kok hawane panas. Oh, simbah kok pirsa. Oh, lha karang ora ditepasi aku. Iki ketiga ngene kok udan. Ya wis ora apa-apa. Wah, donge kok nandur jagung. Heeh. Diselke saka kali malah udan. Ha, mati kabeh. Wis ora usah sambat simbah ki pendhita ulur jagung barang. Aku ki ya wong tani. Saora-orane nek kasil ki ya tak dol. Oh, Nggonku kok ke montor anak. heeh. Lho, kripten ning omah. Kuwi mergo lehku adol jagung kuwi tak ceritane. Iya, kek ki arep ngopo Mbak nek wis kaya rasane kahanane ayem kaya ngene iki arep ngopo? Ya nggo ganti gara-gara mergo iku ora nganggo gara-gara. Oh, lha engko diurak penonton. Men durak ya men. Ora apa-apa. Iki ya jagungan santai. Iya. Karo ngenteni mbok apa ana pacoban meneh. Lah iya, Mbak. Ya meng kowe sing iso tak jak ngobrol wong iki karo aku basa kabeh. Angel basa ki. Aku ya arep mbasane iki wegah. Ngatasi aku ki pendhita ki kabeh ki cantrikku. Lho, ya ora usah sombong. Aku ora sombong ning kenyataane. Iya. Aku ki jane ki ya kepiye ya Wis ora usah curhat to, wis kek diaturke apa wigatine. sampean satriya ngomong curhat ki saka ngendi? Ha ya sak ploke aku suwita karo simbah kuwi basaku mawat mawut. Lho. Ning santai to, ning kowe pendak dolan karo aku tak ampirke ning lor kretek seneng to. Wah, seneng banget aku. Wah iso nyawang bakule barang. Kowe ora ya mung elek to niate. Oh ya ora kuwi ya mergo simbah. Bot-bote ngetutke simbah. Heeh, tak rewangi bangkrut. Ya aja bangkrut muga-muga kuwi ora lokak malah kepara kebak. Heeh. Iki nadyan kahanane ayem kaya ngene, Anoman Wonten dawuh. Raden Gatotkaca, Wonten dawuh. Raden Antarmeja, Antarja. Raden Antarja. Iki awake dhewe kudu tetep jaga-jaga kahanan pertapan supaya aja ngasih ana telik Mangindrajala sing mrojol saka sela-selane Garu. Ngono. Dijaga supaya aman kahananing pertapan Sila Langking cantrik-cantrikku kabeh. Miat langening kalanggiwan aklar pandan wancar tinoner kakonang surem sorotetan padang kasur lan pacaring ponameng kekono dasaring mungsa katiga katrenjo raipun Sang Hyang Manik Moh cumlor saking dirgantor akeh cingak sang para cantrik. Kunjing langit kelap-kelap katon alir genjang alis risen maweh gandrung sabaran katul wukir moyak mayek saking tias balewur ngopo Mbak? Serak aku.
Lah ya ngopo? Wah, wis suwe ora nyate kok malah ketekan dewa. Ora pangling kuwi rak. Pukulun manik maya. Lah iya. Aku ora basa kowe ora apa-apa to? Ora apa-apa. Donge iki aku ya basa ning gandeng aku ora iso basa ya wis. Heeh. Pukulun nadyan kula ingkang abdi pun bawor jadi bawor jati ngaturaken sembah sumangka ming mangabekti kula kunjuk. Iya iya. Apa kuwi tukang peparep begawan bawor jati? Nggih, pun kula aturaken kula bawor jati. Iya. Dene kang dadi wigatine kita madeg dadi pendhita. Kula kepengin brasta angkara murka. Kula pengen ngilangi tumindak molima saking alam donya menika. Ning pakarti kita ingkang kaya mangkono dina sak mengko gawe gara-garaning kayiwangan. Para dewa bubar mawut ora kira-kira merga saka pakarti kita sing madeg dadi pendhita. Wah, duh iki kok pacobane tumpuk matumpi tumpa. Tumpik matumpa-tumpa. Ora saru kaya ngono kuwi, Mbak. Iki kleru hurufe. Tumpuk karo iki cedhak. Iya. Wah, jan wis pacobane kok mawarna-warna. Ya wis pancen nek wong arep sukses iki kaya ngono kuwi, Mbah. Lah iya, aku les Iya. sak karep-karepku. Iya. Nuwun sewu pukulun, kula niki janjane mboten gadahi niat sing kados ngaten. Ning nek pakarti kita kaya mangkono padha karo kita bakal ngembari marang panguwasa ulun. Kula mboten gadah niat ajeng ngembari kalih kekuasaane jenengan. Ngoten. Kula niki kepengin brasta angkara murka sing sakniki niku pun ngombro-ombro wonten ing saindenging jagat menika sakniki pun kathah. Pun merajalela. Iya, terus kepiye? Lah, kula niki nyumurupi kok Kurawa kae kok kaya ngene. Lah kok jagat ki dadi akeh sing padha tumindak molima. Wah, lah jebule pusat permaksiatan ki ning negara Ngastina kabeh. Lah niku pengen kula hancurkan, kula ganti dadi papan manembah. Kabeh kawulane kula jak tobat. Soto babat tu. Apa tobat ki mandheg maksiat. Kuwi kayake Ora ngerti kok arep njlentrehke. ya wis sak kecandakku. Iya. Ning padha karo kita wis ganggu katentremaning para dewa. Lah kula ganggu nggih napa? Wong kula nggih ora njaluk dana prabya kali sampean. Wong kula ya ora ngutangi sampean. Pripun to? Kita wis ganggu katentremaning para dewa bubar mawut. Ah bubar mawut ki urung mesti niku. Ngoten to. Apa wing sak kula niki meng pendhita gunung ngibarate kula niki pendhita sing cepete bab ngilmu kasampurnan ngilmu kanuragan. Lah kok teko sampean ngarani nek kula niki ngrusak katentremaning kayangan. Nek ngoten niku rak napa mboten mung sampean gawe-gawe? Hah? Mung sak kula kok iso nganti gawe gara-gara kayangan diwane bubar mawut ki. Paling ora nek gara-gara kayangan ki meng hawane panas. Nek sumuk terus dicul klambi. Widodarine bareng ya. Ora kuwi sampean ki brahmana kok ndikane kaya ngono. Ora, iki tak selani guyon nggo ganti gara-gara. Wis sakarepmu. Nek sampean tetep nuduh kula sing mboten-mboten ndakwa kula sing ora-ora nuwun sewu kula mboten bakal leren ngen kula dadi pendhita. Ning yen kita ora leren nggon kita dadi pendhita, ulun mboyan nrimakake. Mboten trima mboten apa-napa, sing penting kula trima. Ngoten lho. Sing penting kula bahagia, kowe rasah ra apa-apa, gampang. Ngoten lho, kaya story-story mbekane kok. Yen ngono kita wani kelawan panjenengan ulun. Kula niku ketriyen mboten wedi kalih sapa-sapa. Aja kok jamak lumrahing menungso. Nadyan dewa medun. Lho saiki wis medun ta iki. Kula mboten bakal wedi nek posisi kula bener waton arepa kudu-kudungan kresek. Pun niku titik. Niku gegaraning gesang kula niku.
yen kita wani lan panjenengan ulun ayo metu njaba yen pancen kita ora gelem nglareni anggon kita dadi pendhita pertapan kita bakal ulun nobong bakal ulun dadi sungsang bawana bakal ulun bumi angus mang metu njaba pukulon malah meniku sak mangke dados geger beneban. Men, kowe wis sago mbantu aku to. Kula meniku saguh mbiyantu nanging menika ibaratipun menika sampun dewa ingkang tumiyup wonten ing jagat menika ingkang temandang menika dewa. Ingkang dados pacobanipun menika dewa. Lah apa kowe wedi? Hah? Apa kowe wedi karo dewa, gedhe tur dewa? Kenal pot. CB. Boten kok perkawis ajrih lan boten derajat kula menika namung titah. Derajat kula menika asta kula menika namung kewan, kula menika wanara. Kok sithik to, Man? Kowe iki ra anake Bathara Guru to? Inggih. Masa karo bapake dhewe ora wani? Lah menika ingkang dados sabab titah wonten ing jagat menika setunggal kedah nyembah marang panguwasaning Dat Kamurwedat angka kalih nyembah kaliyan tiyang sepuhipun piyambak-piyambak utamane tiyang sepuh kula Rama kula gandeng kula Sang Hyang Manikmaya menika wong atuwa kula mboten saged. Wah, ya wis. Angel kowe mundur kono. Saestu panjenengan mboten gerah penggalih. Ora, ngopo aku? Sumuk atiku. Iki mau putra-putra Pandhawa rung temandang. Antaraja mengambles bumi tok. Ora temandang, ora nyundul wong. Nyuwun pangapunten ya. Antasena, Raden Antasena. Piye, Mbah? Aku njaluk tulung kae dewa-dewa diundurke. Ngestake dawuh, Mbah. Wis aku tak tunggu pertapan ngancani Anoman. Yo, njaluk pamit aku tak ngundurake para dewa, Mbah. Ya, sing ati-ati aja ya. Bocah cilik. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang. Gunjing langit kelap-kelap katon lir genjang alis risang maweh gandrung saparan katul bukir moyak mayek saking jas balewur widan Antasena mrepeki kelawan panjenengan ulun. Oh, Om Indra Warkop. Hus kula niki dewa kita aja sak penake dhewe. Ayo kita nyembah lan panjenengan ulun. Nek aku iso tata krama aku wis nyembah karo sampean, Mbah. Mboten. Nek aku iso basa aku iso tata krama aku wis nyembah wingi-wingi. Ket dhisik ning gandeng aku ki dilairake kanthi kekurangan ya kuwi aku ora iso tata krama, aku ora iso basa, aku ora iso ndodhok. Paripaksa sampean kudu nrimo minangka dadi
Dewa sampean kudu nrimo. Ayo Di. Wenehno bukan baru jati kelawan panjenengan ulun. Mergane apa kok terus njaluk Simbah Baur Jati arep kapake? Yen to pancen ora gelem ngurungake niate Brasta tumindak Molimo. Yen to pancen ora gelem nglereni anggere dadi pendhita. Ulun sing ora nrimakake Tantri manis sampean. Hah? Anane Begawan Baur Jati ndadekake gara-gara ning kayangan. Lho saiki adu anu wae. Adu pitik. Hus. Kita aja kaya mangkono kita kuwi satriya. Ora aku mung guyon. Saiki sampean njaluk piye wae tak ladeni. Ning nyuwun sewu nek aku kepeksa wani karo sampean. Sampean ki dewa, aku mung menungsa lumrah. Aku mung titah ning nyuwun sewu, aku cen ora iso tata krama, aku cen ora iso basa. Ayo, kowe njaluk apa wae tak ladeni. Nyuwun sewu nek aku kudu wani karo kowe, karo sampean ulun. Mati kowe. Ayo. Iki latihan sabetan. Udus. Yo kowe. Ya, mulon. Suramrata Jayamrata. Saiki, ha? Dewa jagone sampean si Indra wae, Mang Indra kalah karo cantrikku. Ha, sampean arep pripun? Keparat kita ora tata krama panjenengan ulun. Kula niki posisi kula bener, nek sampean dewa kok pakartine kaya ngaten niku kadewatane ilang, nalendraning para dewa pun ilang, sipating nalendraning para dewa niku pun ilang, mboten wonten. Kosong ibarate niku sampean niku kosong. Yen pancen kita ora gelem murungake merga ulun wis pirsa sapa jatine kita. Jale kula sinten Mang Bedhek? Hah? Napa kula mirip artis Bollywood? Kita aja clemongan, nek pancen kita wangkot kita aja wani-wani kelawan jagone ulun sing siji iki.
Monggo Mang jagoke. Mati jeneng aku. Men wis nekat sisan kahanan. Merana semobang Yewang Aruno Adinetraning muka rapuh sabdaning kukila reng anegara sagatar kini donga engkong ler sing bene panco Babatoking ayam wono Niwang Agung muga ngayomana marang Praja Ngamarta lan sak isinipun. Uga Prabu kula nyuwun sewu. Kula nyuwun pangapunten sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadhah wadana. Krana dinten sak mangke kula sampun wantun nambaya ngirawuh paduka ngandika Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Tedhak rawuh wonten ing Praja Ngamarta. Yayi. Damel kagiat penggalipun ingkang Raka Indrawati krana sak mangke kula nampi tinimbalanipun paduka Kanjeng
Yayi Prabu Darmakusuma, Yayi Prabu Ngamarta. Ngantos kadene kula gelak-gelak lampah kula tumuju prapteng wonten Praja Ngamarta. Namung badhe kepengin anjeaken wonten menapa ta dene paduka Yayi Prabu nimbali dhateng ingkang Raka ing Ndarawati. Koko Prabu, estunipun kula menika namung badhe ngaturaken menapa ingkang dados geganjelaning manah kula, menapa ingkang dados ganjelaning manah paduka Kanjeng Yayi Prabu. Dinten sakmangke menika Koko Prabu sampun wonten tigang candra menika negari ing Ngamarta kadedenipun Catanyani. Lho, kok saged mekaten? Inggih krana murcanipun inggih menika payung tunggul naga miwah pustaka Jamus Klimasada ingkang boten dipun mangertosi wonten pundi dunungipun. Lho. Werkudara. Wah. Resna kakangku apa? Apa kowe mangerteni ana ngendi dununging pustaka Jamus Klimasada lan payung tunggul naga? Aku ora weruh. Yen to wis weruh wis tak jipuk wingi-wingi. Wah, sridhak kakangku. Lah iya. Nek kaya ngono berarti cetha murca saka pagedhaning pusaka. Pustaka Jamus Klimasada karo payung tunggul naga dina sakmengko encat saka pagedhahan pusaka. Mila dinten sakmangke Koko Prabu kula nyuwun iguh pratikel menggah wonten pundi dunungipun pustaka Jamus Klimasada menika lenggah miwah wonten pundi dunungipun payung tunggul naga menika Koko Prabu. Dinten sakmangke saestu ingkang rayi Ngamarta namung badhe nyuwun tulung ngersanipun Kanjeng Koko Prabu supados sakmangke ningali nggih menika kaca paisan ngawuningani wonten pundi dunungipun pustaka Jamus Klimasada miwah payung tunggul naga Koko Prabu. Gonjang ganjeng langit kelap-kelap katon Erganjang alis risang mawe gandrung Dereng ngantos paripurna ingkang samembal wacana kasarugegan jaba mongko dadi darunane boten sanes jawi amung Sang Hyang Manik moyo tumip saking dirgantara nyarengi radit kilat rawuhing Sang Hyang Manik kaya wau. Kanjeng langit kelap-kelap katon lir genjang alis risang mawe gandrung aduh pukulun dedosan menapa ingkang badhe kula sandhang karana dinten sakmangke paduka pukulun Sang Hyang Manik Maya tumiyuh wonten ing jagat raya menika pulun wonten wigatos menapa Puntadewa wonten dawuh deston temen ing atase ulun iki dewaning para dewa teka keplayu seka Kayuwangan Suralaya mung merga ana salah sawijining titah sing ora liya ya kuwi mung abdi kita dhewe sing dina sakmengko madeg Brahmana peparab Begawan Bawurjati. Begawan Bawurjati ndadekake gara-gara ning Kayuwangan para dewa bubar mawut nungsang muyang mumbuk bentus ngudel bingung mung merga saka
Begawan Bawur Jati sing madeg dadi pendhita. Mare kedah kados mekaten kula kedah tumindak menapa? Kula tulungana ulun. Ulun njaluk senjata pitulung tumbak kenceng. Aduh, Koko Prabu. Kula mboten saged tumindak menapa-menapa. Yayi. Pandhita ingkang peparab Begawan Bawur Jati menika saenipun dipun taliti kemawon. Menawi katen kula kantun nderek inggih dipun taliti kemawon monggo kula dherekaken bidal wonten pertapan nipun Begawan Bawur Jati menika. Yen kita nyuwun pirsa kelawan panjenengan ulun pertapan ingkang jinggo medhar ngilmu karo Begawan Bawur Jati ya kuwi pertapan Sela Langking. Menawi dene mekaten ulun tumunten sak mangke kula nyuwun pamit anganti ingkang wayah pun Werkudara Bimasena lan Janaka. Iya ya Kresna sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Monggo kula dherekaken kukulun. Kula dherekaken Yayi Prabu. Inggih. Arjuna semya kangge manungsan kasrepan tingkaing mungsa lek Janaka ya aku ngerti wis ngerti pukulan Manik Maya iki baris kok pertapan mesti wae mlayu nang negara Ngamarta wadul karo para pepunden Pandhawa Antasena aja dadi pepalanging lakuku yen kowe dadi pepalanging lakuku aja takon dosa aku wani karo anakku dhewe ora apa-apa kowe labuh karo Simbah Bawur Jati terus sak mengko aku ki lahir batin nggonku suwita karo Simbah Bawur Jati nek panjen kowe ngeyel berguguk utawa waton kowe wangkot ora gelem sumingkir tanding karo kridane pamanmu ayo sapa sing arep njajal mak cilik jaluk ngapura lho, jaluk ngapura.
Jaka Prabu. Lho. Lagi tekan tapel wates pertapan kok kowe wis mundur kalah ki kok piye? Aduh. Mengsah kula sanes Begawan Bawur Jati kula dereng saged nyumurupi wonten pundi ingkang pundi Begawan Bawur Jati. Wah jan. Kowe ketemu sapa? Kula kepanggih Antasena ingkang sampun suwita kelawan Begawan Bawur Jati. Wah, cah edan. Wah, iki cah wong tuwek. Wong tuwek isane ming bangun apa jenenge? Bangun miturut karo Bacara Guru, bangun miturut karo wong elek. Kowe gelem menehke Bawur Jati apa ora? Kae simbahku, Pak. Arep sampean bapakku ning aku ane karo sampean. Ayo. Budhae sampean ngongkon aku nukokke rokok susuke dipek dhewe ora entuk tak pek. Ayo. Nek pancen kowe wangkot dadi pupalange karo Kudara, ayo gage tandingana. Bapakmu njaluk pangapura nek aku kuduane karo sampean, Pak. Ayo, mundur. Agene meng tak jadu Garus kowe kalah. Garus kok ringkih kaya ngono ora. Ayo maju kabeh, ayo Siwa Ndrawati tak enteni Siwa. Sinayeng manglung mintonaken triwikramanira kanggo mitraning asta. Wah, Siwa Ndrawati, wah Antasena, wah ora sah ngira kowe. Bedhae aku wis suwita karo pendhita anyar. Aku lahir batin nggone suwita karo Begawan Bawur Jati. Antasena. Piye, Pak Dri? Ora lah kok teko digdaya temen. Adik gurumu teko digdaya temen. Lah ya karang guru kowe wajar-wajarke ora. Ayo ndi sing Bawur Jati kon tekan kene. Sing peparap Bawur Jati ndi wewujudane kon tekan kene. Ayo tak jerake ning pertapan nek sampean arep ngerti sapa sejatine Begawan Bawur Jati, Dik.
kaya ngene iki kepiye, Pak? Aku ora ngerti. Monggo Bagong urung nyarutangku wis 3 sasi. Ayo sabar kok yo diikhlaske wae. Utange pira to? 5 kilo. Ngomong 5 kilo ya kok nanti nek kaya ora bakal disaur ya Bagong iki duwite akeh kok. Aku bingung adimu kae iki lunga nyang ndi, Petruk? Wah, jan wis nglarakke ati. Oh, bapak ngono kok lara ati. Mah sabar, Pak, sareh. Wong sabar kasihing Gusti. Ayo digoleki nang ngendi dununge adimu Bagong cah edan pancen kae. Janeng taluku adi langit mambang kepasulayan kang kamaneka lintang kusuma saryayana sumawur Ngopo sampean ngempet guyu? Sampean sinten? Enten Nalendra Ireng Tunreng. Ngaku sampean sapa? Nalendra Ndrawati Prabu Bathara Kresna. Lho. Wis ngerti karo aku. Ah wis, kula niki maca buku. Apa sing mbok waca? 1001. 1001 hari.
Ngawur ora. Wah. Ora pendhita kudungan kresek. Wah, iki kresek ada obat. Obat tidur. Ah, saiki wis ngerti to. Ah, sampeyan nek ngerti ya meng guyu ngene iki. Wah. Wis ngerti ya. Ana wong kaya ngene kaya madeg pendhita barang. Sampeyan meneng dhisik cengelmu kuwi. Iku wis ora waya akting. Oh, sesore akting iki kesel aku. Isih betah ngapuran sang kabeh. Isih betah. Bawur Jati Lho, jangkar karo aku. iki wis esuk. Kowe lah dalah. Kowe lah pancen saedan iki ora. Pripun? Niat kula niki madeg pendhita niki sae kok. Sinuwun. Niat kula niki mung kepengin mbrasta angkara murka, mbrasta tumindak molimo sing merugikan sak donya. Ngoten. Iya, ning apa ya kaya ngono carane? Ana madeg pendhita ki mbok yo nyandang sing apik, pertapan yo sing apik. Pertapan iki sing nggone wiyar, pertapan ki nggone sing apik ora kumuh kaya ngene iki. Karang bekas pabrik. Yakin. Ya kene ku pabrik kompos mula mambule trong. Dadi pendhita ki ya sing apik nyandang sing apik ora kok kudungan kresek kaya ngono. Aku sak kecandake sinuwun. Wah, iki pendhita Begawan Bawur Jati. Iya, Werkudara. Kowe nek weruh rak ya guyu to. Wah, aku ora kuat. Aku mung arep merem wae. Wah, karoe suwek. Menelet. Ayo nyandang isi, Mbah. Kowe ku ya sing nyandang sing apik to iki. Karang iki kathokku siji-sijine ya. Wah, jan wis ngono kok sida ra dihargai. Ayo, babaru sing sak nyatane. Ora usah dadak kowe gawe-gawe, ora usah dadak kowe reka-reka dadi pendhita ning ngarepe Nata Ndrawati. Nggih pun. Kula kondurke sinuwun. Lah rak ngono to. Nata larata saking kudra saguru kula. Yana mutusa sang Sri. Pun kula kondurke, pun kula wangsulke niki pusaka. Iya. Aku ngaturke panuwun sesuk nek arep dadi pendhita taren sik karo bendara-bendara. Nggih, nyuwun ngapunten lho niki saestu lho. Saestu nyuwun ngapunten. Ya wis Pusaka tak gawa, Bagong. nggih, matur nuwun. Wis ayem. Ayem apa iki seneng loro niki, Den? Apa iya? Niki kula dereng iso badar merga urung enek pengapesan kula sing mriki. Ya wis dinteni wae. Trembelane bocah ora waras. Pengapesanku agi iso badar aku. Mbok yakin.
Dadak dadi pendhita barang iki ngapa? Kuwi kresek ada obatku to. Aku ki wis wong tuwa kudu nganggo obat kok malah kreseke go lunga. Ayo ora nesu, Mir. Hus. Marmir. Ayo. Badar ora? Badar. Iya, pose. Wis darane kaya ngene iki aku wis badar, Pak. Lha kok suaramu dadi gedhi? Karena iki bagonge jungkluk. Ayo kowe iki wis dadak dadi pendhita barang apa to, Gong? Kowe sing ora ngrekasake wong tuwa ora. Aku karo bapak telung dina telung bengi golek kowe. Pamitmu meng rong sasi kowe jar arep kerja ning bank. Bang Plecet kuwi ya. Aku ora kasil kerja aku meng madeg pendhita, gandeng bingung tenan iki, Pak. Yakin aku bingung tenan iki, Pak. Bingung dadak dadi pendhita. Lah karang nggo ngisi wektu. Wah, jan aku njaluk pangapura ya bawah jan wis. Aja njaluk pangapura karo aku. Tanggunganmu isih sisi to. Sapa ya, Pak? Manik Moyo. Lah kuwi kan adimu Tandangono, aku tak ngaso iki sesore cangkemku ipik. Ora leren blas iki. Wah, jan wis Senengane ngrekasake wong tuwa iki ndara-ndaramu barange tekan kene. Siwa Semar aku sing tekan kene. Nggih. Sampeyan dadak manut barang kok dadekke cantrike. Aku timbang ora ana penggawean. Iya, Siwa Semar aku timbang ora ana penggawean. Oh, kayak aku ya timbang ora nek gawean. Gabut aku gabut. Wih, Satria ora kaya ngono kuwi lho. Satria kok muni basa modern kuwi dikritik karo pemerintah. Ayo sak gelemku to, Gong. Wong Jaman saiki modern. Lah iya. Wis dinteni nang kene Manik Moyo, Pak. Iya. Ketiban dari iki kaya ngene iki, Pak. Wah, kurang-kurang bejane ki engko mung cemplungke kawah. Dieng, Hus. Kawah Candra Dimuka kawah Dieng. Bagong. Merga patrap kita ingkang kaya mangkono, merga pakarti kita ingkang kaya mangkono. Kita padha karone wis nerajang waler, nerak pacak, nerajang merbatang. Nggih, terus parengipun badhe kedah napa? Kula mung kantun manut pukulun. Kita kudu ulun boyong, ulun bakal cemplungake ning kawah Candra Dimuka. Alah, Pak njaluk tulung, Pak. Weh, jantran. Putur. Gaden prayitna semuri reseka bali yung iki apa to jane iki yung arep nyilakake wong tuwa kowe arep ilang-ilangan dok siji kowe wis ora apik kok dadak disogok-sogok. Iki esuk-esuk ora saru, Mir. Ora saru iki. Bokongku tok sogoke nganggo gite. Ora banget nek gawean aku. Kowe mau muni piye? Bagong kedah kula boyong wonten ing Kayuwangan, badhe kula cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Wah. Ya. Badhe kula cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Ah. Tandhi ngono bapakne sih. Bali ora we?
Bali ora? Bali!